Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Aduh, mau turu pemirsa sak siutan mulai dibuka pae untuk rezeki. Tapi Dek Peri wis turu, tak bukai gak gelem tangi lho. Bocah turu. Wis turu. Keselen paling permisa soalnya sedino ki dolanan. Apa tak jam buka berkat untuk rezeki, alhamdulillah lho. Digawakno pake iki mang berkat sewune mertuane Mbak Erna, itu bapak almarhum bapake Mas Roni pemirsa. Iki cek kancane Mbak Deni, Mbak Isma ya cek dulure sing sumbang mau. Wis muga-muga amal ibadahe diterima di sisi Allah ya pemirsa, diampuni segala dosa-dosanya. Muga-muga Mbak Erna sak keluarga ya dikei lancar sakabehane, muga-muga diparingi sehat, berkah barokah. Apa tak ambek, apa tak buka iki nek kancane pemirsa Peri turu piye, tak gugah gak gelem tangi. Ya wis ki wong padha entuk kabeh ya mae baraji padha oleh kabeh, dadi dibuka ning nggone kontene masing-masing. Paling di konten lho paling udah ngonten ki Mbak Isma ambuk sing sendiri yo, berkate kok jos diadai tas ngene iki pemirsa, tas belanja. Kita review isinya dulu. Wis matur nuwun sing mengikuti kegiatane Mbak Isma, Mbak Deni ya pemirsa. Iki jam piro ya? 8:30 gitu ya. Paling gak mau turu aku bae. Tak delokno isine dulu ya pemirsa. Kita buka di sini gak apa-apa ya. Mbak Isma kene kancane. Pipitane lho. Iki nek nyewu ning kene iki enek jajane pemirsa. Wah, lah kok abot men. Mbayeni cah. Oh. Ayo tak buka ning kono pemirsa. Ning sore. Kene. Kene tak buka Ben kalian tahu isinya apa saja. Bayani. Walah, iki enek amplop. Ini sini duit, terus ini enek putu ayu. Apa ini aran, terus iki jajane iki pemirsa ya. Terus enek kucur, pisang, tape, roti, bolu. Iki apa iki? Ini ning kene jadah. Jadah gitu ini kayak lemper. Ada buah pir sama ada teh. Wis balik neneh. Nek jajane kena dimam Dik Peri sesuk. Makan. Terus kita buka nasi iki Mbak Isma gak banter-banter soalnya wis wengi. Masuk kon gembar-gembar, maaf harap dimaklumi nek suaranya cilik engko ya pemirsa. Langsung kita iki nasi ya pemirsa, kabeh diadai mika. Iki nek nyewu beleh wedhus dadine. Untuk pupuk. Nah, terus iki sayur. Cara mono nganu apa jenenge? Sayur apa nek arek gulai. Iki direndang, dikecap, terus dikentang, terus mie. Iki nasi mine nek walah enek sosise, enek telure. Mantap pemirsa. Tak bukakno kuwahe kari. Wow. Jangan kari
kambing, gulai, rendang. Mantap pemirsa. Mari langsung kita makan. Kidik peri turu ya makan dewi ya pemirsa. Alhamdulillah oleh berkat. Mantap. Iki 1000 hari ini mertuane Mbak Erna loh, dapat tas pemirsa, ada tas berkate. Mantul, mantap betul. Alhamdulillah untuk berkat ada tas blonjo isine. Wedus guys. Ki jangane, iki jajane mantap pokoknya. 1000 iki guys. Iki ngonten dhewe. Apa gak dibuka eman-eman pemirsa. Engko nek sesuk mambu gak gelem tangi. Gugah ra tangi. Sesuk engko dingengei cek kulkas. Lah ngono tak konten. Ora dikonten eman-eman soalnya Mbak Dini yo wis pesen boleh di konten mbak saya gak ngonten paling ini pergi ya nek tulisannya pemirsa. Nah ini jadi juga ben saiki ae gak dijajah mau cuci tangan ya. Kita review segone kok pulen. Nek ning kene 1000 guys. 1000 mini kentang, mie, terus ya adus iki ya apa jenenge rendang di sayur kali yang dikecapi. Peri sebenarnya ngengei aku tak dek neng kulkas sesuk kan di sarapan. Tak buka wis gak gelem tangi. Apa dijak ngonten wis turu tara yo wis wengi. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo maaf pemirsa. Buka berkat. Terus ngantuk mungkin. Turu sak siutan. Kene enggak apa? Kayak gini yang udah piring pemirsa. Ini manuk dulu. Masaknya jos mantul. Gulung namanya yang paling serapan. Orang kuah serapan guys. Isin dikit sapi. Sepi. Aja kuwae.
wedhus sih enake di kari. Enak. Yang kene lodeh balik. Hmm. Hmm. Tapi enak iso empuk daging. Memang melek dhisik wedi nek reten kok ora mangan. Tangi turu mangan. Oh. Apa ning kamar kok mangan kok ning kamar. Ya meneh ngono iki sepi pemirsa nek ning kampung. Engko paling ngomongane gak banter. Ayo bar nelpon Pak Riko nih mang. Oh. Wino. Lesu guys, mang rumangan. Kurang. Wah. Nek ning kene dikeki kacang mentah ngene iki. Jaring iki nek wong meninggal kena dienggo teken pemirsa. Mitose. Aku masih percaya nganti saiki jek dienggo ae kacange. Lanjut lagi. Kayak enak bature tapi tetap enak. Soalnya lesu. Kalau tak kayak kulkas besok dipanasi peri gelem. Eling anake. Banget. Kesel. Kok jek nek ning kene jek enek ayam suwir piring pemirsa. Dadi manuk doro jek nganggo terus nganggo ayam suwir. Jek wedhus ki ora telu dikecapi, direndang terus disayur. Ning ngono ngono ora. Jane carane ngono. Tapi nek cara kene jek nganggo jajan kaya ucur ngono ki jek nganggo ya jadah ngono ki gemblong nek ning tandu jenenge. Nek ngandu wis gak paten, gak enak. Yo pengen dikek jajan tuku. Nek gawean kaya ucur ngono wis ora nganggo, guys. Ternyata kuwae no. Sedep. Jos masane. Anu batur akeh. Jadi mangan bakar pun yo enak bareng-bareng. Ini Pak Riko kene. Aduh, tiba sembuh tapi warak.
tidak di konten emang soalnya gaweane konten. Aduh, saraten guys. Bulu namanya ya saraten man. Sepi. Kalian daster nek turu ya nak dasteran. Kayak nek nganggo kerah. Kerah 5.000. Kuwi anyar guys. Lagi gesek kobang mesti. Aduh. Selilitan Indonesia yang bolong langsung ceng. Kayak ngene ya ning anu iki gak emi sih. Wedyo iki ngene iki gepeng-gepeng. Nah. Nah, iki iso manggut guys, dadi gak bisa bertahan lama. Mie popok, endok, uyuh, sosis. Arkan ngombe rasanya. Wis gak entek guys, tiwas mbone. Sing dikecapi juga enak, kulit gitu. Rambut hijau nih. Iki maaf nek gak banter ya, soalnya suara kipas sih banter, gak krungu mereka. Terus gambarnya nek gak cetongku yo sepurane. Soalnya bengi HP ini kejane wis enek lho lampune, tapi engko nek wis digarap ngono ki saiki padang. Tapi engko nek wis diinsut ki peteng biasane. So lampu. So akhirnya Mbak Pindo, oh ini ternyata ati guys, ini ati nih, ati utus. Yuk, besok udah beri. Emang yuk apa turun yuk mangan jangan endok. Yuk tenteran apa memang untuk sego jangan ewak ndoknya loro. Pangan beri seneng jangan lo deh nek beri.
Alhamdulillah pemirsa wareg. Ya Allah, ngantuk cepet. Bintang bar. Soalnya nek lesu ki ya mangane cepet ngene. Cepet. Oh, nek kerupuke aku nek mangan ki gak seneng lawan. Ya wis ngono. Adae kena tinggal ada apa-apa guys ki. Duwe pirang-pirang sampai tak kelompokno iki kan nek tinggal bekal-bekal nek apa jenenge? Rekreasi bontot. Kalau ning pantai sangu ngene iki kena tinggo iki bermanfaat. Wis. Alhamdulillah kecuci. Alhamdulillah cuci mangkok. Apa? Makanya yang ini aku gak patek seneng tapi kayak iki penasaran iki lho jene lemper apa jedah. Oh iki lemper nek arem-arem kok arem-arem lemper tak kira emang jedah. Nenek kucur piring guys, gawean kucur bareng tak isi panas wah lagi enak. Durasinya sampai kayak ketok saking mripate ki mang cek ngantuk. Aku nek ngene iki cek doyan tapi mangan tok ya wis, tapi nek koyo bangsane itu ngono koyo apa jenenge koyo bendelan godhong itu gak seneng. Koyo jadah terus sing nek bulune iku apa iwel-iwel iki gak doyan. Bukannya sombong tapi gak ngono gak doyan. Nek doyan nak pangan iki doyan jek. Terus ke enak nek ngene cek enak nek wong ewah cek ngewek ngene iki pemirsa. Jajane cek marik-marik ngono kok cek gewek. Nek nang kene. Ya bener nek wong duwe gawe mesti ora berber. Alhamdulillah. Ya wis ngono pemirsa ya wis selesai iki oleh buka berkat. Kita tutup lagi. Aku tak taruh neng kulkas. Eling anake sesuk ditipangan diperi. Wetenge ya wis gak muat iki mang wis nggo ping pindho. Soalnya akeh orang-orang jajan mak. Lah ya aku ya wareg iki tak kek kulkas sampe nggo peri sesuk. Mangan eling anake yo. Aku ki. Emang mau gelem tangi tak jak ngonten digugah ra tangi, gak gelem. Nek kadung turu keselen.
Ya sono Mbak Isma pamit, terima kasih sing wis selalu mengikuti kegiatannya Mbak Deni Isma Ois, wis selalu nggak semangat, saran masukan wis ditonton terus, ikannya wis gak diskip. Aduh bermangan waret karek turune kemarin wis turu sak seyutan celuk nangi ter dekat ini semua pemirsa dek mangki nganu diundang nih mbak Mas Kiki jadi Rene mungkin di awan ki pas ngonten metu jadi lawangnya kan tutupan terus kemarin nenek tak konti tinggal aja Mas uangnya mergawe aku ngono di Jakarta aku ngono terus oh ya wes Mbak oke ngono terus wes dikontrol Pak soalnya Pak Riku yang kerja guys nih omah wes selesai wes simpen ning kulkas untungnya di kulkas ya aman ada tas untuk warna kuning mbek biru apik kena tinggo ning pasar guys oh bermanfaat kena nggo blonjo tenang Maya tak dongakno ya semoga-moga amal ibadah diterima di sisi Allah ya sing dikirim donga terus untuk sak keluarga Mbak Erna Mas Roni muga-muga dikei kelancaran berkah barokah padha sehat kabeh wis ngono dongane Mbak Isma ya wis Mbak Isma pamit rezeki titik Allah ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Aduh gak kelatangi. Aduh ya ampun.